Bismillahirrahmanirrahim. Igtasala Hasan radhiyallahu anhu wa kharaja min darihi fi ba'dil ayyam wa alaihi khullatun fakhirah wa wafratun zahirah wa mahasirun safirah. Fa'arada lahu fi tariqihi syahsun min mahawijil yahud wa alaihi miskun an juludin qad anhakathul illah wa raqibathul qillah wa dhullah. Niki bab tesih nerangaken bilih babagan swarga kalih napa niki neraka. Kula ulangi sithik kalau ini kersane panjenengan sedaya memahami bilih salah setunggal alamate, salah setunggal ciri khose wong ahli swarga niku salah setunggalnya napa bahasanya sama, inggih menika lughatil arabiyyah utawi bahasa Arab. Lughate Al-Qur'an nggih basa Arab, semono uga lughate swarga nggih basa Arab. Jadi tenang mawon jenengan kok saiki ora iso basa Arab, sok nang ngene swarga mesti iso basa Arab. Tenang basane, tenang ya. Ora iso Arab ya wis ya. Nek mlebu nek mlebu nek basa nerakane ya aduh-aduh tok basa Arab ya. Yen iki basa Arab. Pilih nek kula panjenengan sedaya niku angen-angen swarga iku mesti eling kawitan wong sing mlebu swarga sinten? Nabi Adam alaihi salam. Saderenge Nabi Adam mlebet teng kene swarga menika dipun disi ayat wa 'allama Adamal asma'a kullah. Jadi Kanjeng Nabi Adam dipun paringi berbagai ilmu sing macem-macem. Mergo Nabi Adam dipun utus dening Gusti Allah dadi khalifah teng kene bumi. Jadi wong sing ngurumat bumi, ora kok sing ngrusak bumi. Lah wong nek kepengen ngrumat sesuatu iku mesti nganggo ilmu. Jadi mila kula panjenengan sedaya menika kedah duweni ilmu sing sesuai karo apa sing jenengan kerja. Kudu mergo tanpa ilmu iku awak dhewe ora ngarah iso nglakoni, ora ngarah iso nyempurnakno apa sing dadi penggaweane menungso. Lah jenengan dadi wong Islam ya kudu duwe ilmu. Sampeyan dadi petani ya kudu duwe ilmu. Dan ora usah apa jenenge niku, ora usah iri karo wong sing duwe ilmu. Liyane mergo wa 'allama Adamal asma'a kullah, macam-macam. Jadi ana sing diwehi ilmu pertanian, ana sing diwehi ilmu guru, ana sing diwehi ilmu dukun. Jadi kok sampean umpamane kok tani, kok delalah ora iso ngilmu pijet, ora ndadekno pintu. Ya, niku jenenge wa 'allama Adamal asma'a kullah. Lah teng ngene mriki dipun ngendikano, salah siji wong iku nek kepengin ngendikane Kanjeng Nabi anta maman ahab, kowe iku bakal bareng karo apa sing mok senengi. Awakmu bakal bareng karo apa sing mok senengi. Lah seneng apa entuk swarga iku dalane macem-macem, pirang-pirang alias gak sitok-tok. Nah, sitok-tok repot nggih. Nek teng mriki dipun ngendikano bahasane wong ahli swarga niku napa? Basa Arab.
Berarti awak dhewe kudu seneng karo apa wae sing hubungane karo basa Arab. Dek iku ngaji babagan bahasa Arab, dek iku apa jenenge ngelmu lughah utawa apa nahwu sorof macem-macem. Jadi sampean seneng nglakoni ilmu sorof, ilmu nahwu iku minangka seneng karo wong Arab utawa basa Arab. Kowe kok seneng karo basa Arab, maknane ana dalan amba bakal sampean bakal manggon nunggone swarga. Mergo seneng karo Arab. Saking senenge napa Arab. Mula ana wong iku duwe golek nglakoni ilmu apa wae, nglakoni ilmu apa wae tek Jawa tek ora. Kapan isih kantilan Arab yakino nek ngilmu iku mesti bener. Ya, Arab mesti ngono. Terakhir mesti bijak bihak apa sun matek ajiku apa terus la ilaha illallah Muhammad ngono. Cara iki pamane diitung karo Mbah Salim saiki Jumat apa iki? Jumat wage. Kapan ngitunge isih nganggo bismillah, tenang ngitungane mesti ben kejaba ora nganggo bismillah blas wis ora usah monggo nek ngono ya. Tujuane apa minangka seneng karo basa Arab. Lah saiki umpamane sampean ku duwe anak wis kadung mau jenengan sapa? Samidi utawa sapa jenenge? Repak rebu iku arep tau gak iku? Yo jalane gampang, iso uga anakmu sing duwe basa Jawa ora Arab. Sing penting kon ndongakno kiai sing iso basa Arab supaya kantilan seneng karo bahasa Arab. Nek wong Jawa biyen wis anggere ana, anggere wong lanang ya Muhammad, anggere wong wedok Siti, wis iku basa Arab kabeh. Kok lamun meleset berarti paling ora sampeyan kudu ngakon wong sing wong mau iso basa Arab minangka seneng karo bahasa Arab supaya gampang mlebu swarga. Dadi aja ngedudur. Gane golek ilmu Jawa sing apa wae terserah, sing penting isih ana embel-embele niku basa Arab. Paham nggih? Niku salah siji dalan wong kepengen golek nang gone swarga lewat basa Arab. Niku ngendikane Kanjeng Nabi. Lah niki Iktasal Hasan wal Husain. Iktasal Hasan siji mangsa Sayyidina Hasan niki medal saking griya, saderenge medal piyambake niku adus, barang adus metu nganggo pakaian sing khullatun fakhirah. Nganggo pakaian sing luar biasa indahnya. Pakaiane gagah. Orang linting kabeh ngono pokoke gagah. Wa mahasinun safirah, mencorong wajahe. Mergo beradus nggo pakaian sing paling apik. Mergo Sayyid Muhammad niku, Sayyid Muhammad Mekah, gurune Mbah Najiwau, atau gurune Mbah Maimun. Niku nek nganggo pakaian niku utawa tuku sesuatu ku golek sing paling larang, ora sing paling apik lho Mbah ya, sing paling larang. Mergo dhuwit iku ora pintu. Iki lho Mbah apik tapi murah, alah mesti elek. Iki dhuwit iku ora goblok ya. Kapan 10 juta ya luwih apik timbang sing apa jenenge sing 5 juta wis lunae ya. Jadi Sayyid Muhammad ku nek metu utawa nek tuku TV, zaman semono tuku TV sing LED liyane lagi pirang in, Sayyid Muhammad duwe sak kamar gede dhewe. Pokoke sing paling larang lho ngono, pokoke sing paling larang. Iku apa bahasane ka Sayyid Muhammad supaya iki mulyakno ilmu. Mergo nunggone dadaku iku ana ilmu saka Gusti Allah kudu dimulyakno. Lah ilmu iku basa
basa Arab. Nggih napa mboten? Basa Arab. Mula dimulyakno. Lah saiki ana masjid kok umpama gawe saka angka-angkaan. Sakane 40 pesagi. Ya ora apa-apa wong nglindungi basa Arab. Nek duwe iki pirang pesagi iki, Pak? Ora usah ngolirek biasa iki. Iki ngenyek lho gak ngenyek iki sini. Iku saya Muhammad. Lah yang masjid wae 12 pesagi ono 12 iku. 12. Iki kaya tambahan ya. Ben ora rasane Mas aku ya. Tambahan nggih. Jadi maknane kaya sampean gawe saka masjid, gawe kelambi, iku mulyakno dodomu iku lho. Ana basa Arab sing kira-kira ngilmu mau iso ndajono awak dhewe mlebu tengene swarga. Saya Muhammad nek tuku sing paling larang, ora kok sing apik, sing paling larang. Nek apik akeh sing tuku, tapi nek larang urung mesti. Ngono. Lah Sayyidina Hasan iki medal niku ora kur-kur metu, pakaiane apik, khullatun fakhirah, mencorong, gagah, ngono. Sayyidina Hasan niku putrine sinten? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'arada lahu fi tariqi sahsunin mahawijil yahudi wa alaihi miskun min juludin. Piyambake kepanggih kalih wong Yahudi. Lah wong Yahudi ku wis bentuke iku apa wis ngenes ireng kabeh, klambine nganggo pakaian apa nggo kelambi min juludin, sangka julud iku apa le? Kulit ya, sangka kulit sing apa iki tangan lan raine iku wis kaya ngono kae lho, wis wong sing bendina mergawe pundake niki karo nggawa keranjang mbah apa. Pundake karo nggo keranjang. Pokoke intine menggambarkan Sayyidina Hasan niku wong sing gagah gede dhuwur, sing wong Yahudi niki wonge banget inone rekoso. Barang piyambake kepanggih kalih wong Yahudi niku wau, wong Yahudi takon. Ya ibna Rasulillah. Qal ma huwa qala hadduka yaqul ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Piyambake niku takoke putrane Rasulullah. Zaman Kanjeng Nabi niku nyeluk putrane Rasulullah, padahal putune. Anake Rasulullah. Kula niku nate pireng ngendikane mbah niku tau kandha ngene. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Donya iku penjarane wong mukmin. Ya, wa jannatul kafir, swargane wong kafir. Mbah iku tau kandha ngono. Ya, mbah iku tau kandha donya iku apa penjarane wong mukmin, swargane wong kafir. Ngono. Terus piye? Aku nyawang awakmu delok lek pakaiane, gelange, rambute ngrembyak kaya nang swarga. Lah aku iki lho sing kafir. Lho kok kaya nang ngene penjara. Iki janjane mbahmu ngomongane piye janjane ngono ya. Sampai niku lho, sama nang Islam. Lah kok ketok gagah mencorong lho. Lho aku sing kafir kok ketok rekoso, utange BRI pirang-pi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah. Angger to BRI Mbah Parok kok ngelirik aku. Gak tersindir ini kan. Ya. Akhirnya saka iku mau jengene Sayyidina Hasan kondo. Ngene tak kandhani tak kandhani. Sampan lamun roh aku iki sok mlebu swarga, roh nikmate swarga. Mergo nikmate swarga iku nikmat sing ora kanggo warek-warekan. Kanggo nikmat ora kanggo warek-warekan swarga iku. Jadi makane swarga iku ora ana apa jenenge mangan warek ya ora ana bosen ya ora, mangan bodan badhok ya gak warek ya ora bosen. Enak terus iku jenenge nggo enak-enakan.
Nggih. Sampeyan lamun roh aku ki nang swarga. Sing fasilitase macem-macem. Sing fasilitase niku tidak bisa mata tidak pernah melihat. Fasilitase niku kuping ora tau krungu. Apa ati ora tau krentek. Iku swarga. Kok lamun sampean roh sok aku ki nang swarga diwehi fasilitas sing luar biasa. Senajan gagah ku nang donya kaya niki lho, dhuwitku akeh, iku isih tak anggap iki penjara. Mergo ora ana, mergo ngono gak ana watese. Gak ana watese sampean bakul utawa sak laris-larismu mesti ana rekasane. Wis sak laris-larismu den kowe cinta den Allah, kesel kowe. Ya, rekasane nang surga gak. Sak sugih-sugih wong nang donya iku mesti ana rekasane. Mula tetep sak sugih-sugihmu, sak penak-penakmu iki tetep donya dianggep penjarane wong mukmin. Lah semono ga awakmu. Ketahe saiki awakmu rekoso nunggone saiki nang donya mangan sedina ora sedina iya. Gaweane mergawe kasar, bendina nang gone terik matahari. Tapi nek mau banding karo nang gone neraka sok iki rekasamu iki padha karo swarga. Ya, nang gone donya sak rekoso-rekosone iku lho paling ora 8 dina pisan isih entuk mangan. Iya to, umpamane sak rekasa-rekasan. Saiki malah gak ono masalah rekoso. Wong jaman cilikanku iku kula tesih ngonangi tapi tak gwedhingi kula niku. Isih ngonangi mbokku niku jenang pelok ya Mbah. Seneng ya Mbah ya. Gwedhing ora karo-karo niku. Niku badokan apa le yo. Jadi sak rekoso saya masaku karo rekoso saiki masaku. Gak ono rekoso. Piye? Pripun Mas? Piye nek aduh. Ya. Wis ora rekoso. Saiki gak sak rekoso-rekosomu iku saiki lamun mau banding nang neraka, rekosomu saiki ku swarga. Makane bener ngendikane mbahku, donya iku minangka penjarane wong mukmin, swargane wong kafir. Nggih, pokoke kok ngono. Lah, supaya sampean niku iso tok nggone swarga, salah siji carane nek ana wong manakipan, nek ana wong bahas bahasa Arab, aja mok gedhingi ning tekani. Ya, mok tekani ana wong ngaji tekani, ana wong manakipan tekani, ana wong rotipan tekani. Mergo sing diwaca iku basa Arab. Nek iku basa Arab iso gampangno awak dhewe mlebu tenggene swarga. Samane isane apa pokoke bulan balen. Sholawat sallallahu alaihi Muhammad iki bulan balen iku ya basa Arab. Sing iku iso ndadekno awak dhewe entuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho malah cilik Mas. Iya kowe iku jek. Gak apa-apa wis. Wong penjarane wong es. Ya, kene iku. Bedane apa iki? Wong panci penjarane wong Islam ya wis. Muga-muga iki lho taktik-taktik dijoli wido. Ya, tenang ya. Jadi sak penak-penakmu umpama awakmu rekoso kaya rekasane wong kafir, ora usah kuwatir, bandingan rekosomu ora ana apa-apane nek nggone neraka. Mangane sampean muga-muga mlebu swarga tanpa hisab wis ngene kesuwen yo. Hawane kepengen mlebu swarga ya Pak yo. Pokoknya intinya niki babakan swarga. Dinul Islam. Qala ba'duhum aksaru ma yaslubu ni'mah minal insan taksiruhu fis syukri ala ni'matil Islam.
Akeh-akeh wong Islam niku kelangan nikmate, kelangan nikmate. Nikmate wong Islam niku ilang. Nikmate wong Islam niku ilang. Nikmate ku macam-macam. Sehat yo nikmat. Sikile ora asam urat yo nikmat. Sikile asam urat iso ngaji yo nikmat. Iku nikmat kabeh ku, Mbak. Semua hitung ora nikmat ku, Mbak. Yo. Akeh-akeh nikmate wong sing ilang saka wong mau iku mergo pepekone menungso ora gelem syukur karo agama Islam. Dadi sing dadekno loromu ilang, sing dadekno sehatmu ilang, sing dadekno bondomu ilang, sing dadekno relasimu ilang. Bisa jadi awak dhewe kurang pinter nyukuri ing atase iman sing isih mancep nanggone dodo. Awak dhewe niku gampang ngrasa syukur nek bar mangan. Tapi blas ora tau syukur nalika bar ngaji. Kudune nek bar mangan sampean alhamdulillah ping pisan, sampean bar ngaji minangka iman kudu alhamdulillah ping pira? Ping 1000. Lah jebule syukur sing kaya ngene iki ndadekno nikmat-nikmate Allah dadi subur. Dadi sampean luweh seneng karo iman sing nang dodo. Ya, ketimbang karo abang-abang sing nang ngene dompet. Lah iku iso ndadekno dompete tambahkan kandel. Lho maksudnya, ya. Mulane sampean nyuwuk wong lara, syukuri ae sampean niku bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Gusti, aja mikir wong nyuwuk wonge. Mikira syukura nek lambene dhewe isih iso ngucap bismillah. Syukuri sik, aku lho saya iso ngucap bismillah. Atiku isih eling Gusti, ala iki syukuri sik. Kapan nyukuri dongamu sing kaya ngono, engko Allah bakal gampangno olehmu nyuwuk, umpama nyuwuk lara dadine sehat. Jadi alhamdulillah sih. Jadi pamane kok awake dhewe ku awake dhewe lara, biasane wong lara niku kan maca nek Mbah Mun ya, nek Mbah Mun iki nek Mbah Mun tak ijaze sampean. Sampeyan nek lara iku cung, nek lara maca ayat syifa. Dibuan beleni wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Apal Mbah Pano? Lo cekel ngene lho, denggolem cekel. Oh, so, bulan beleni, Mbah. Nek Mbah pun ping 17. Ya. Lawa anjalna. Lah nalika awak dhewe niku maca ora lawa anjala wa nunazzilu. Nalika awak dhewe maca, iku pertama kali atimu, iku sing mok syukure ora kok awakmu iso nyuwuk ora. Lambene dhewe isih iso nyebut Gusti Allah, atine dhewe isih duwe iman. Kapan iki mok luweh mok syukuri, engko sing nikmat lupa mari bakal ditata dening Gusti Allah. Ngono carane Pak Sirot nggih. Dadi aja mengedepankan apa jenenge, oh aku ahli pijet, aja ngono. Aku ki wis ahli, tenang ae Mbah lho, iki lah sombong sing ngene ya. Aja ngono, Pak. Aku wis kulino pijet. Sing luwih diseneng kok nyukuri iman nunggone dodo. Lah engko awak dhewe ku nyijet ditata dening Gusti Allah. Lah nyukuri perkara sing ngono kuwi luwih iso nekakno gampange rezeki nunggone awake dhewe. Nggih, niku nek Mbah Mun wae napa? Momo wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'min. Dadi dicekel Mbah. Ya, kalau dicekel nunazzilu karo ngono wis pokoke lara. Pokoke luwih mantep, kok urung mari baleni meneh. Kok urung mari dibolan bale wis ngono ae ya. Nek urung wae neh mara nang kene pas kaji Syekh Sirot ya. Wis ya. Niku napa akeh-akeh menungso pun muga-muga berkah jalamin Allahumma al-Fatihah.